Para sedherek ingkang kinasihan dening Gusti, sugeng pepanggihan wonten ing lubering berkah saking GKJ Selokaton. Kita badhe pirembagan babagan dosa. Dosa iku nerak angger-anggere Gusti Allah. Tumindak sing nyimpang saka dalane sing bener. Wonten ing serat Roma 3 ayat 23 kaserat makaten. Amarga kabeh wong wis gawe dosa lan ora bisa nggayuh kamulyaning Gusti Allah. Para sedherek, dosa misahaken kita kaliyan Gusti Allah. Wiwit manungsa kang kapisan yaiku Adam lan Kawa. Nalika Adam lan Kawa dawah ing dosa, lajeng njalari misahaken antaranipun menungsa kaliyan Gusti Allah. Wonten ing serat Efesus 2 ayat 1 dumugi ayat 2 kaserat, kowe wis padha mati marga saka panrak lan dosamu. Ananging kabar saenipun inggih menika Gusti Allah mboten nigakaken kita ing kahanan dosa. Panjenengane tresna banget marang kita nganti ngutus putrane ontang-anting yaiku Gusti Yesus. Gusti Yesus minangka utusanipun Allah Sang Rama menika kagem nebus dosa kita. Ing serat Injil Yohanes 3 ayat 16 katulis mekaten, awit dene Gusti Allah anggone ngasi marang jagat iku nganti masrahke Kang Putra ontang-anting supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan ananging duwenana urip langgeng. Para sedherek, Gusti Yesus rawuh ing jagat menika gesang tanpa dosa lan seda ing kajeng salib kagem nanggung paukuman ingkang kedah kita lakoni. Kanthi wungunipun panjenengan ngalahake dosa lan pati. Paring pangarep-arep lan paring dalan tumrap kita bali marang wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Minangka umat sing sampun dipun tebus, kita kedah meratobat saking dosa-dosa kita. Tobat ateges mboten namung raos keduwung, ananging ugi wonten ewah-ewahan ing ati, pikiran, dalah patrap kita. Sumangga kita tansah emut dhateng sih rahmatipun Gusti ingkang ageng. Saha kanthi andhap asor ngakeni dosa kita. Mugi-mugi katresnan lan pangapunten menika nuntun kita dhateng gesang enggal ingkang ngluhuraken asmanipun. Amin.